Monggo Pak Riko saged dipun wiwiti presentasi nggih, wekdalipun kirang langkung 30 menit ingkang cekak aos kemawon. Lajeng mangke nembe pandangan saking kula kaliyan Pak Budi. Monggo dipun share screen Nggih. PPT-ne, perangkatnya. Izin share screen nggih, Bapak Ibu. Nggih, monggo. Sampun, Bu. Sampun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, Pak, radi diperbesar nggih, Oh, nggih. Diagengi malih nggih. Sampun nggih, Bu. Nggih, sampun. Nggih. Sugeng siang, Bu Ajeng, Pak Budi. Badhe presentasi hasil modul ingkang kala wingi sampun dipun damel, lajeng menika badhe kula presentasiaken modul ajar bahasa Jawa materi geguritan fase F kelas 11 semester ganjil. Berikut informasi umum, identitas modul, penyusun, satuan pendidikan, semester, jenjang kelas, alokasi waktu, pertemuan. Nomor kalih, capaian pembelajaran. Setunggal, menyimak. Peserta didik mampu mengapresiasi gagasan dan pendapat untuk menanggapi teks geguritan atau puisi, sandiwara, dan drama tradisional dan atau modern yang disimak dalam bentuk visual dan audiovisual. B. Menulis. Peserta didik mampu menulis gagasan, pikiran, pandangan, pengetahuan, metakognisi untuk berbagai tujuan secara logis, kritis, dan kreatif. Tiga, elemen menyimak lan menulis. 25, tujuan pembelajaran. A. Siswa mampu mendeskripsikan geguritan dengan benar sesuai materi yang disajikan. B. Siswa mampu menganalisis nilai piwulang dalam teks geguritan dengan benar melalui diskusi kelompok beranggotakan 4 sampai 5 orang. C. Siswa mampu membuktikan gagasan teks geguritan dengan tepat dalam bentuk prosa atau gancaran. D. Siswa mampu membuat teks geguritan melalui kegiatan proyek menulis berdasarkan media bergambar yang diberikan guru. 5. Indikator pencapaian tujuan pembelajaran. A. Menguraikan pengertian geguritan. B. Menganalisis nilai piwulang dalam teks geguritan melalui diskusi kelompok. C. Membuktikan gagasan teks geguritan dalam bentuk prosa atau gancaran. D. Membuat teks geguritan melalui kegiatan proyek menulis berdasarkan media bergambar. 6. Konsep utama, memahami dan menulis teks geguritan. 7. Kompetensi prasyarat, mengetahui arti dari geguritan, struktur teks geguritan. 8. Kata kunci, teks geguritan, menulis geguritan. 9. Profil pelajar Pancasila. A. Berakhlak mulia, ditunjukkan dengan berdoa bersama saat sebelum dan sesudah pembelajaran. B. Gotong royong, ditunjukkan dengan diskusi dan kerja kelompok untuk memecahkan suatu permasalahan. C. Mandiri, dengan kemampuan sendiri mendapat informasi yang dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya. D. Bernalar kritis, melalui informasi yang didapat dan digunakan untuk menganalisis. E. Kreatif, ditunjukkan dengan menyajikan salah satu hasil karya. 10. Media, alat, dan sumber belajar. A. Media, setunggal salindia, kalih audio atau video pembelajaran, tiga media bergambar lingkungan, 25 media Canva. B. Alat, LCD, proyektor, lan laptop, papan tulis, lan spidol. C. Sumber belajar, setunggal tim Bala Jawa tahun 2019, antologi guritan Truntum Gumelar Yogyakarta terbitan Interlude. Kalih jurnal pengertian jenis dan contoh geguritan Jawa dari Gramedia. B. Komponen inti, setunggal target peserta didik, jumlah peserta didik satu kelas 35 siswa. Kalih model pembelajaran Project Based Learning atau PJBL, pendekatan saintifik berbasis TPACK, metode ceramah, diskusi, tanya jawab, moda tatap muka, utawi luring. Tiga, pemahaman bermakna. A. Meningkatkan keterampilan peserta didik dalam menulis teks geguritan sesuai pengalaman pribadi. B. Meningkatkan kemampuan siswa dalam menganalisis teks geguritan. C. Mengimplementasikan nilai positif dalam kehidupan sehari-hari. Sekawan, pertanyaan pemantik. A. Apa kowe ngerti tegese geguritan? B. Sapa sing wis tau maca geguritan utawa puisi Jawa? C. Sapa sing wis tau nggawe teks geguritan? D. Miturut kowe, apa sing marai gawe seneng sinau geguritan iki? 5. Materi geguritan. 6. Kegiatan pembelajaran. Dalam satu pertemuan dengan mode PJBL karena disesuaikan dengan besok PPL atau praktek mengajar, maka diawali dengan pendahuluan 10 menit dan disajikan P5. 1. Guru membuka pelajaran dengan salam, doa, dan menanyakan kabar. 2. Guru mempersiapkan kelas agar lebih kondusif dan menyenangkan untuk proses belajar mengajar terkait kerapian dan kebersihan ruang kelas. Presensi termasuk kehadiran dan jurnal kegiatan, menyiapkan media dan alat serta buku yang diperlukan. 3. Guru melakukan apresiasi dengan menyanyikan lagu dolanan. 4. Guru menanyakan materi yang telah dipelajari sebelumnya dan mengaitkan materi yang akan dipelajari. 5. Guru menyampaikan capaian pembelajaran, tujuan pembelajaran, serta penilaian yang akan dilakukan guna memotivasi siswa dalam mengikuti pelajaran. 6. Guru memberikan pertanyaan pemantik kepada peserta didik berkaitan dengan materi geguritan. 7. Guru menyampaikan manfaat materi yang akan dipelajari dikaitkan dengan kondisi karakter peserta didik zaman sekarang. Kemudian kegiatan inti 75 menit. Tahap stimulus, 1. Peserta didik diberikan motivasi, 2. Peserta didik menyimak tayangan video. Kemudian tahap 1 atau tahap inti kegiatan, penentuan pertanyaan mendasar. Peserta didik menyimak salindia dan video cara menulis teks geguritan berbasis tipek. 2. Guru memberikan pertanyaan dasar terkait dengan video materi geguritan yang sudah ditampilkan. 3. Guru menghadirkan bentuk-bentuk permasalahan di sekitar peserta didik pada awal pembelajaran. 4. Peserta didik bertanya jawab tentang tes geguritan. Tahap 2, bagian collaboration, menyusun perencanaan proyek. 1. Peserta didik membuat kelompok diskusi terdiri 4-5 orang. 2. Guru memberikan pertanyaan pemantik berupa tema umum lewat media bergambar lingkungan sebagai bahan untuk menyusun proyek menulis teks geguritan. 3. Peserta didik secara berkelompok membagi tugas proyek yang akan dilaksanakan kepada anggota kelompok. 4. Peserta didik dari masing-masing kelompok mendapat tugas menulis teks geguritan sesuai tema gambar yang diperoleh tiap kelompok. 5. Secara umum, masing-masing kelompok mendapat satu tema gambar dengan cara ketua kelompok mengambil secara acak, kemudian dari tema umum dibagi lagi untuk tiap anggota kelompok mendapat kata kunci khusus dalam penyusunan teks geguritan. 6. Peserta didik menyimak contoh teks geguritan karya guru yang dibacakan di depan kelas. 7. Peserta didik menyusun teks geguritan berdasarkan pengalaman pribadi. 8. Peserta didik secara berkelompok menentukan dan menulis aktivitas yang akan dilakukan selama proses penyelidikan pada lembar LKPD. Hasil diskusi dan kesepakatan anggota kelompok dalam langkah ini selanjutnya dituliskan ke dalam LKPD tabel jadwal pelaksanaan proyek penulisan teks geguritan. Tahap 3, menyusun jadwal. 1. Peserta didik secara berkelompok membuat lini masa atau timeline dari proses perencanaan sampai pelaporan proyek pembuatan teks geguritan. Guru melakukan ice breaking. 3. Guru menagih lembar jadwal pelaksanaan proyek pada setiap kelompok setelah semua kelompok selesai menyusun jadwal. Guru melakukan pemonitoran terhadap pengerjaan proyek melalui lembar jadwal pelaksanaan proyek penulisan teks geguritan. Tahap 4, bagian critical thinking. 1. Peserta didik melakukan kegiatan penyelidikan sesuai dengan timeline yang telah direncanakan. 2. Peserta didik mengolah data yang didapatkan dari proses penyelidikan untuk dibuat tes geguritan bagi masing-masing anggota kelompok. 3. Hasil karya geguritan tiap anggota kelompok dikemas dalam bentuk file melalui media Canva. 4. Masing-masing kelompok menyusun proyek antologi geguritan. 5. Guru memberikan kesempatan setiap kelompok untuk melakukan konsultasi kemajuan proyek yang mereka kerjakan. 6. Peserta didik bertanya jawab tentang definisi dan isi teks geguritan dengan santun. 7. Peserta didik diberikan kesempatan untuk menemukan isi teks geguritan dengan teliti. 8. Peserta didik melakukan revisi jika diperlukan atau menyelesaikan proyek. Tahap 5, bagian communication, penilaian hasil. 1. Peserta didik mempresentasikan secara lisan proses pengerjaan dan hasil proyek menulis geguritan. 2. Presentasi dapat dilakukan dengan menggunakan bahasa sasaran. 3. Anggota kelompok lain dapat memberikan pertanyaan terhadap hasil proyek dengan bahasa yang baik dan santun. 4. Sementara itu, guru dapat melakukan penilaian formatif untuk mengukur proses dan hasil proyek peserta didik berdasarkan rubrik yang telah dibuat guru. Tahap 6 atau bagian creativity, peserta didik bersama guru melakukan evaluasi terhadap hasil proyek yang telah dipresentasikan peserta didik. 2. Guru juga melakukan refleksi kegiatan pembelajaran secara keseluruhan. 3. Peserta didik diberikan kesempatan untuk mengungkapkan pengalaman mereka selama mengerjakan proyek menulis teks geguritan. 4. Peserta didik juga diberikan kesempatan untuk merevisi hasil proyek tersebut. Penutup 5 menit. 1. Peserta didik bersama guru merefleksikan dan menyimpulkan kegiatan pembelajaran teks geguritan. Guru juga memberikan reward kepada kelompok yang aktif dalam berdiskusi dan memberikan umpan balik ketika presentasi. 2. Guru memberikan penugasan kepada siswa di rumah untuk menganalisis arti, nilai piwulang, serta gagasan yang terdapat dalam teks geguritan ke dalam bentuk prosa atau gancaran dan dikirim melalui link Google Form. 3. Guru memberikan informasi terkait dengan materi yang akan datang, yaitu upacara adat. 4. Kegiatan pembelajaran ditutup dengan berdoa bersama. 7. Asesmen. A. Asesmen diagnostik. B. Asesmen formatif. C. Asesmen sumatif. 8. Pengayaan dan remedial. Remedial 1. Pembelajaran remedial dilakukan bagi peserta didik yang capaian pembelajarannya belum tuntas. 2. Pembelajaran remedial direncanakan diadakan dengan pemberian materi ulang dengan bantuan tutor sebaya. B. Pengayaan bagi peserta didik yang sudah mencapai nilai ketuntasan diminta untuk mempelajari materi terkait dan materi lanjutan. 9. Refleksi peserta didik dan guru. A. Peserta didik. Apa kangelanmu anggone ngrampungake tugas iki? Kepiye carane sliramu mungkasi alangan kasebut? Ing bagian karya ngendi kowe isih rumangsa butuh pitulungan? Pitulungan sing kepiye sing kok karepake? 5. Apa sing njalari kowe semangat sinau ing dina iki? Refleksi kangge guru, apa ancase pasinaon wis kawujud? Apa kabeh siswa melu pasinaon kanthi antusias? Alangan apa sing ditemoni? Lan langkah-langkah kepiye sing dibutuhake kanggo ningkatake proses pasinaon? 10. Glosarium. 13. Daftar pustaka diambil dari Danupriyo Prabowo dan kawan-kawan, Guritan Tradisional dalam Sastra Jawa, dan Fandi, Purwodarminto, Kamus Bawu Sastra Jawa, dan Timbala Jawa, Antologi Geguritan Truntum Gumelar. C. Lampiran ada bahan ajar, materi teks geguritan dan contoh teks geguritan, media video pembelajaran dari YouTube, Salindia, Kamus Bahu Sastra Online, dan media Canva. 3. LKPD, 4. Kisi-kisi instrumen dan rubrik penilaian. Kemudian saya tampilkan lampiran untuk bahan ajar materi geguritan. Berikut ada lampiran bahan ajar, ada tegas jenis struktur lan tulodo geguritan. Kemudian ada tulodo geguritan. Untuk tulodo geguritan atau contoh geguritan ini saya ambil dari karya saya sendiri, Bapak Ibu. Ada judul Sendang Impen, kemudian Lintang Panjerino, kemudian Jati Garing yang diambil dari antologi bersama. Kemudian saya ambil dari karya pengarang yang lain untuk perbandingan, yaitu Guruku karya Sutopo. Setelah memahami materi ajar, kemudian diberi sedikit rangkuman untuk memudahkan anak dalam mempelajari pembelajaran materi tersebut. Kemudian saya tampilkan media pembelajaran untuk Guritan, yaitu lampiran media pembelajaran, ada capaian pembelajaran, tujuan pembelajaran, dan indikator pembelajaran. Kemudian media yang pertama ada media pembelajaran berbasis video YouTube, ada dua. Yang satu untuk materi, yang satu untuk bahan tugas. Ini untuk contoh. Kemudian media Salindia dan juga Bau Sastra online dipakai dua, yang dari sastra ORG dan juga yang berbasis Android. Kemudian ini media bergambar yang nantinya akan digunakan anak sebagai pemantik untuk tema utama. Nanti dari masing-masing gambar ini akan dibagikan ke kelompok. Dari satu kelompok itu nanti akan dipecah lagi. Dari gambar ini kira-kira satu anak mendapat inspirasi bagian apa. Kemudian ada media Canva, dari hasil karangan anak-anak, tulisan anak-anak, nanti bisa dibuat berupa antologi dengan memanfaatkan media Canva. Untuk hasilnya seperti ini contoh. Dan ini nanti kumpulan dari karya anak-anak. Kemudian LKPD. LKPD 1, kegiatan diskusi, capaian pembelajaran, tujuan pembelajaran, dan indikator pencapaian tujuan pembelajaran juga saya sampaikan. Kemudian mengorganisasikan peserta didik untuk belajar. Ini disajikan sebuah video pembelajaran atau video geguritan. Kemudian sasampunipun nyemak video geguritan menika, para siswa saged mangertosi wosing video. Menawi dereng, monggo sami pirembakan kelompok kangge ngrembak surasa lan nilai piwulang saking video geguritan kala wau. Berikut LKPD lembar tugas membimbing penyelidikan peserta didik baik secara individu maupun kelompok. Kanthi pirembakan kelompok, ayo cobi dipun rembag analisis saking geguritan kanthi irah-irahan guruku. Asiling pirembakan saged dipun serat wonten ngandhap menika. Berikut tugas berdasarkan struktur. Kemudian LKPD 2 yaitu kegiatan proyek, capaian pembelajaran, tujuan pembelajaran, dan indikator pencapaian tujuan pembelajaran juga saya sampaikan. Untuk kegiatan proyek, para siswa miturut kelompok dhewe kasuwun damel proyek nyerat antologi geguritan sing kasusun saka saben sak siswa nggawe siji geguritan minimal 3 pada utawa bait miturut tema gambar sing wis diwenehi guru. Banjur dikumpulake dadi siji ing saben kelompok digawe desain sing menarik lewat aplikasi Canva. Berikut tabel jadwal pelaksanaan proyek untuk anak. Kemudian LKPD lembar tugas. Ini untuk per anak dan nanti dikumpulkan di tiap-tiap kelompok, dan nama, kelas, kelompok, dan irah-irahan geguritan. Yang terakhir, lampiran instrumen penilaian ada kisi-kisi, asesmen, dan rubrik. Untuk kisi-kisi berkaitan dengan soal yang akan nanti diberikan. Yang A, siswa dapat menganalisis pengertian geguritan dengan benar. B, siswa dapat menganalisis nilai piwulang dalam tes geguritan dengan benar melalui diskusi kelompok beranggotakan 4-5 orang. C, siswa dapat membuktikan gagasan tes geguritan dengan tepat dalam bentuk prosa atau gancaran. Berikut disajikan tujuan pembelajaran, materi, indikator soal, ranah kognitif, dan nomor soal. Asesmen diagnostik. Di sini ada diagnostik non-kognitif dan kognitif. Untuk yang kognitif, kepiye kabarmu? Nomor 2, apa ana antarane kowe kabeh iki sing rumangsa awake ora penak? 3, apa wae kegiatan sing kok lakoni nalika sinau ning omah? Lawan, apa sing kok karepake saka pasinaon saiki? Diagnostik kognitif, kepiye caramu anggone nyinau geguritan? Apa wong tuamu nyengkuyung anggone kowe sinau geguritan? Apa sing kok senengi lan ora senengi saka sinau geguritan? Apa perangan sing ngganggu anggone kowe sinau geguritan? Kemudian asesmen sumatif, berikut indikator pencapaian, indikator bentuk soal, kemudian soal menyesuaikan dengan IPK. atau indikator pencapaian. Berikut soal-soal yang dibuat. Kemudian rubrik penilaian. Satu, penilaian spiritual berkaitan dengan kebiasaan anak memulai dan juga mengakhiri pembelajaran. Ada berdoa sebelum dan sudah belajar, memberi pada saat awal pembelajaran dan akhir pembelajaran, mengucap syukur ketika berhasil mengerjakan tugas, dan ini keterangan predikat yang diberikan ke anak. Kemudian penilaian sikap atau observasi, ada jujur, disiplin, percaya diri, kerjasama. Tiga, penilaian kelompok berdasarkan langkah-langkah pembelajaran. Jadi berdasarkan sintak-sintak dalam PJBL, kemudian dibuat sebuah tabel untuk penilaian kelompok, yaitu dari perencanaan, pengumpulan data, pengolahan data, dan pelaporan. Berikut kriterianya. Kemudian selanjutnya dari hasil rubrik penilaian tersebut dilakukan penskoran dengan rumus berdasarkan anak. Jadi dari hasil per kelompok ini kemudian diturunkan untuk per anak, untuk perencanaan, pengumpulan data, pengolahan data, dan pelaporan hasil karya. Berikut kriteria penskoran dan penilaian keterampilan individu. Untuk penilaian individu ini berdasarkan hasil karya yang sudah dibuat anak. Ada kesesuaian tema, tipografi, diksi, dan lewaning basa atau majas. Kemudian asesmen sumatif berdasarkan soal-soal yang dikerjakan anak. Ada nama, nomor soal, jumlah skor, ketercapaian, dan ketuntasan belajar. Berikut yang bisa saya presentasikan, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Riko. Awit presentasinipun nggih. Salajengipun mbok menawi langsung kemawon saking kula nggih Pak Riko. Ingkang sepisan nyuwun tolong panjenengan tedahaken nggih pundi perangan apersepsi wonten pendahuluan. Menika Ibu, untuk apersepsi ini nanti disajikan bentuk sebuah lirik lagu dolanan, tetapi nanti diberi sedikit ubahan sedikit dan bertanya berkaitan dengan kebersihan ruang kelas. Berikut Ibu. Nggih. Dados mangke anu nggih Pak Riko, wonten isine wonten menyanyikan lagu dolanan ngaten nggih. Nggih Ibu. Menika ancasipun menapa wonten nembang lagu dolananipun? Tujuannya kangge lare-lare kersane semangat, kersane fokus dumateng napa dumateng kersane fokus guru nyiapaken menika Bu materi. Amargi lare-lare wonten mriki menika nek mboten di oyak-oyak riyen kadang tasih wonten pundi-pundi. Dados diberi sedikit stimulus riyen kersane tertarik Bu. Dados tegesipun sami apersepsi ingkang dipun kajengaken Pak Riko menika meh sami kalian ice breaking nggih. Nggih. Sami, Pak. Nggih, hampir mirip Bu. Ananging ice breakingipun namung sekedhik di awal mawon. Nanti lanjutannya wonten ing tengah pasinaon. Ice breakingipun. Nggih. Dados menyanyikan lagu dolanan menika mlebet ice breaking menapa apersepsi Pak Riko? Menawi apersepsi niku nangke kula gayutaken kaliyan niki Bu. Napa niku? Bentuk kesiapan lare. Dados lagu niku kangge fokuse anak. Kemudian kula selingi kangge pertanyaan-pertanyaan kaitane materi mangke mekaten. Nggih, dados menawi wonten pendahuluan menika apersepsi nomor pinten kemawon? Menika nomor kalih, nomor 3, kaliyan sekawan. Oh nggih. Nggih, menawi mekaten mbok menawi seratan apersepsi menika menawi kados mekaten nggih kula kinten isine apersepsi ki gur nembang dolanan, liyane ki ora nggih. Nggih, Bu. Nggih, menamung babagan redaksi kemawon nggih mangke. Panjenengan jumbuhaken kalian ancasipun apersepsi nggih, supados mboten tegesipun ora ning ndi-ndi, ora ngombro-ombro nggih. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Lajeng saklajengipun babagan materi ajar, nyuwun tulung dipun pacak wonten layar yen perangan materi ajar. Nah, menika Pak Riko, kula ingkang radi napa nggih, gemes nggih. Menika kok nganggo basa Indonesia ngono lho. Niki kula serat kalih, Bu. Wonten bahasa Pundi? Indonesia, kalih menika wonten bahasa Jawi, niki campur niki. Oh, ancasipun menapa menika? Kangge anu, Bu, kan wonten siswa ingkang sanes saking Jawa, Bu. Dados mangke kan kersane Wonten guru kelasipun Pak Riko? Wonten, wonten ingkang Cirebon, wonten ingkang napa nika saking Sulawesi nggih. Dados didamel menika kangge guru nggih gampilaken anggenipun mangke paring materi. Kersane mboten napa, mboten bingung mangke. Mekaten. Oh, nggih. Ananging ingkang paragraf sepisan menika nggih, ingkang teges jenis, struktur lan tuladha geguritan menika mboten wonten basa Jawinipun nggih. Nggih, dereng sing niki nggih, Bu, bagian menika. Nggih, ingkang wiwitan menika, nggih. Nggih. Nah, nggih, ingkang kala wau kula ningali sepisan, lho kok pengantare langsung basa Indonesia. Menawi isinipun ingkang ngandhap panci wonten translatipun nggih, wonten terjemahanipun nggih, nanging ingkang inggil menika mbok menawi nggih sami kalian ngandhapipun, panjenengan kapurih nyerat ugi basa Jawinipun menapa. Nggih, Bu. Nggih, saklajengipun ngginakaken model menapa, Pak Riko? PJBL, Bu. Project Based Learning. PJBL, nggih, Project Based Learning. Menika sintakipun wonten pinten nggih? Sintakipun menika wonten 6, Ibu. Cobi pun tingali wonten langkah-langkah pasinaon. Menika tahap setunggal. Nah, ingkang inggil menika menapa, Pak Niki Riko? Namung stimulus, Ibu, kangge miwiti materi inti menika. Dados di Videonipun sami kalian ingkang wonten tahap setunggal menika? Benten, Ibu. Benten. Menika materi menika maos geguritan. Dados saderenge mlebet materi nulis lan sanesipun di napa disetelaken menika mriyin. Ingkang tahap stimulus menika videonipun isinipun menapa, Pak Riko? Isinipun membaca geguritan, Ibu. Dados sanes Tiyang menulis. Saweg maos geguritan. Inggih, Ibu. Nah, malah leres ingkang mekaten, Pak Riko, nggih. Amargi panjenengan menika nyemak kalian nyerat nggih. Nggih. Nyemak kalian nyerat nggih tegesipun masalah utawi ingkang kedah dipun wonten kelas menika, ingkang yang dihadirkan di kelas itu nggih jumbuh kalian fasenipun nggih utawi kalian kadenipun nggih. Dados ingkang ngandhap menika babagan materi. Nggih, menulis. Nggih. Lah, mbok menawi kali kekalihipun menika panjenengan lebetaken sisan nggih, dados mboten perlu wonten stimulus nggih. Dados langsung nggih panci mekaten, dados menawi pembelajaran inovatif nggih wiwitane ki nek ora perkara ya produk ngaten nggih. Dadi panci langsung mboten wonten materine nggih. Nggih, Bu. Nggih, lajeng kala wau indikatoripun utawi ancasipun pasinaon KKO-nipun menapa kemawon? Menika, Ibu. Mendeskripsikan, menganalisis, membuktikan, membuat. Nah, ingkang badhe kula suwuni pirsa menapa sedaya ancas pasinaon utawi indikator menika sampun panjenengan tagih wonten evaluasi? Wonten evaluasi mangke setunggal niki hasil untuk mendeskripsikan ini nanti dalam kelompok, Ibu. Dados dalam kelompok itu nanti kan diberi contoh yang video-video itu tadi kalau wau. Dados wonten tugas mendeskripsikan geguritan. Lajeng menganalisis niki satu paket. Lajeng gagasan dalam bentuk ganjaran menika mangke tugas ingkang dikerjakan di rumah. Menawi membuat geguritan langsung dados, langsung saged dipun kemalaken mekaten, Ibu. Nanging wonten instrumen panjenengan menika wonten pilihan ganda nggih. Wonten, Ibu. Menika mangke bentuk Google Form menika kangge menika. Menika kangge menapa? Ingkang pilihan ganda menika badhe kangge menapa? Kangge tes sumatif, Ibu. Lah, menika ingkang kula suwuni pirsa kala wau, menapa sedaya indikator menika sampun panjenengan tagih wonten sumatif menapa dereng, wonten evaluasi sumatif menapa dereng? Cobi panjenengan duduhaken. Mawi sumatif nika nembe. Menika, Ibu. Sampun sedaya. Sampun. Menawi napa membuat nika mangke mlebetipun formatif, Bu. Amargi kan hasil karya anak-anak mangke. Nggih, cobi nggih mendeskripsikan, menganalisis, membuktikan, panjenengan pirsani soale. Yang mendeskripsikan dereng, Bu. Malah dereng. Ah. Nggih. Lajeng napa malih kala wau? Menawi menganalisis menika mlebet menganalisis tugas. Sampun nomor Sampun. kalih nggih, Nggih. Kula pitados sampun. Nomor 3 membuktikan gagasan. Menika kula lebetaken tugas Google Form, Ibu. Lah, dados panjenengan menika evaluasinipun menagih menapa? Nggih. Nggih, dados evaluasi sumatif menika ing pungkasaning pasinaon kedah menagih sedaya indikator ingkang sampun panjenengan wucalaken. Dados mboten formatif nggih monggo, nanging sumatif nggih sedaya sakbibaripun sedaya materi sampun panjenengan paringaken. Dados mangertos mangke para siswa menika sejatosipun panci sampun nguwaosi menapa dereng. Nggih, kula wau cocok-cocokaken amargi kisi-kisi panjenengan menika mboten wonten butir soalipun nggih, umpaminipun indikator setunggal menika pun tagih wonten butir soal nomor pinten pinten pinten. Indikator nomor kali pun tagih wonten indikator soal nomor pinten-pinten. Lah, mekaten langkung detail, langkung gampil anggenipun mangertos menapa sedaya sampun wonten tagihanipun menapa dereng. Nggih. Nggih. Mbok menawi mekaten Pak Riko saking kula, matur nuwun Pak Budi, monggo. Nggih, matur nuwun Bu Ajeng. Nggih, matur nuwun Bu Ajeng. Mas Riko langsung mawon nggih, tos kedhip mawon nggih. Anu Mas Riko, nggon sing kegiatan inti coba. Kegiatan inti sing tahap kedua iki ya. Tahap kedua nggih, Pak. Oh, sing endi ya? Coba sing tahap dua, nah ini ya tahap kedua betul. Nggih. Nggih, saderengipun nggih kula remen nggih Mas Riko ndamel geguritan kiyambak sing dienggo conto gurit nggih. Nggih wau enten rencang ingkang ugi geguritan nggih. Nggih. Rencang jenengan ugi geguritan, nanging kula mboten pati sarujuk amargi conto-contonipun geguritan menika dipendhetke saking lagu. Dados nggih wonten lagu gethuk, wonten lagu pokoke lagu-lagu Jawa nggih. Nggih. Lah menika dipersepsikan bilih geguritan niku sami kalih lagu-lagu menika. Nah, kula mboten pati sarujuk amargi secara teori memang benten nggih, antawisipun geguritan kalih lagu menika benten. Proses kerjanya, proses pembuatannya juga berbeda. Orang menulis geguritan itu pasti untuk dibacakan nggih, entah dibacakan keras, entah pelan, entah dibacakan sendiri atau kelompok, itu pasti dibacakan. Nah, orang membuat lagu, syair lagu itu untuk dinyanyikan nggih. Dados itu sudah berbeda nggih. Misalipun wonten kula maringi contoh ugi nek ten lomba-lomba menika nggih, lomba maca geguritan ngoten nika pasti yang dibaca itu geguritan, tidak ada satupun materi lomba itu dari lagu, itu pasti nggak ada. Karena nek siswa diberi materi lagu ora diwaca, mesti langsung Dinyanyekke. Mas Riko dikei geguritan, "Ayo Mas Riko, iki materi geguritan," nggih, contone iku ya. Nggih. Kok baris pertama stasiun balapan, Kutha Solo sing dadi kenangan. Wah, iki lagu iki dadi ora kon maca geguritan malahan nembang. Nah, ini kreatif Mas Riko membuat geguritan sendiri yang di apa namanya, sampaikan kepada siswanipun. Tetapi langkung saenipun mangke nggih ada variasinya, Mas Riko, nggih. Meskipun jenengan banyak menulis geguritan, tetapi siswa juga diperkenalkan dengan geguritan-geguritan yang lain yang dikarang oleh para penyair-penyair Jawa nggih. Artinya biar mereka kaya akan apa nggih, referensi nggih, kaya model utawi bentuk-bentuk geguritan, nggih. Nggih, Pak. Nggih, niki namung anu, Mas Riko, nggih, apersepsi, apersepsi. Nggih, niki babagan anu, Mas Riko, menyusun perencanaan proyek nggih. Menika di sini Mas Riko itu menyusunnya menulis teks geguritan nggih. Tapi ini kok ditujukan kepada kelompok nggih. Nah, saya agak bingung niki, Mas Riko, mungkin nek proyeke nggawe geguritan apa ya dikerjakan secara kelompok utawa piye, Mas Riko? Cobi penjelasanipun pripun menika? Menika ngaten, Pak, dibuat kelompok ini mangke kangge napa, kelompok belajar, lajeng diberi tantangan atau tema utama, tema umum itu sebuah gambar, Pak. Jadi di kelompok wonten 4 utawa gangsal anggota, mangke diberi satu contoh gambar gunung meletus. Itu contohipun, teladanipun. Nah, saking anggota kelompok masing-masing orang nanti, masing-masing siswa diberikan satu tema khusus dari guru yang nanti di gambar belakang gambar itu sudah ada pilihannya. Satu anak contoh nanti dari gambar meletus yang secara umum seperti itu, satu mendapat tema khusus bagian wedhus gembel utawa napa nika bagian keluke. Anak biar berimajinasi bagian itu sesuai dengan pengalamannya, biar nanti membuatnya tidak apa namanya, biar kreatif, Pak. Lajeng anggota kelompok sanesipun bagian omah kobong. Nah, nanti biar mereka tema tema khususnya bagian omah kobong mekaten, Pak. Itu contoh-contoh yang bisa diberikan nanti. Terus niku, Mas Riko, untuk satu anak itu misalnya temanya wedhus gembel ngoten nggih. Kuwi apa gur pirang baris tok utawa sak alinea utawa rong alinea utawa satu geguritan utuh? Satu geguritan utuh minimal tiga pada, Pak. Baik kalau wau sampun disampaikan teng Tiga mriki. baris minimal. Nggih. Dan itu menjadi sebuah geguritan. Satu Satu buah geguritan. antologi geguritan dari satu kelompok, Pak. Oh lah, oh gitu guys, gitu ya. Jadi ya makanya kula wau berpikir iki gunane kelompok tinggu apa gitu nggih. Karena biasanya pun tugas-tugas kelompok itu kan untuk mengerjakan tugas yang terstruktur ya bersama-sama. Misalnya pun ngeten. Gawe makalah. Nah, makalah kan beda dengan geguritan. Kayak makalah misalnya pun makalahnya wis jelas ya. Temane tentang geguritan misalnya pun nggih. Nah, makalah sing anggotanya papat, yo kowe Joni, nah, Joni gawe bab siji. Kuwi pendahuluan karo latar belakang masalah tentang geguritan, termasuk masalahnya opo ya. Misalnya kritik sosial pada geguritan karya Sariman misalnya ngeten nggih. Nah, bab loro misalnya, oh, bab si Joni, bab loro Siti. Siti nggawe landasan teori misalnya ngono ya. Bab telu misalnya sapa neh, Ruri nggawe analisis. Nah, misalnya ngoten. Terakhir Tito, ah, Mas Tito nggawe penutup misalnya, kesimpulan. Itu kan jelas nggih. Jelas maksud saya kalau yang dibuat itu memang bisa dikerjakan secara berkelompok, ya bareng-bareng dikerjakan secara kelompok itu oke. Tapi kalau geguritan, ya geguritan itu misalkan dibuat secara kelompok, bayangan saya, waduh sangat sulit ya, karena mungkin Mas Riko sudah tahu juga nih geguritan itu kan seperti puisi sifatnya sangat Subjektif nggih. Nggih, Pak. Misale sealinea jenengan, sealinea aku, wah iki gak nyambung iki wong nuansaku ki sedih e, kowe nuansane seneng misale ngoten nggih. Padha-padha ngomong babagan pemandangan, siji sedih, siji seneng, nah sealinea kan tumbukan. Tapi Mas Riko wau sudah menjelaskan, satu siswa itu nanti satu geguritan. Terus gunanya mungkin kenapa dibentuk kelompok, barangkali memudahkan untuk membuat satu antologi, mungkin ngoten nggih, Mas Riko Nggih, nggih? Pak, nggih, Pak. Oh gitu, ya kalau seperti itu bisa nggih, saat itu bisa. Tapi kalau satu geguritan untuk dikerjakan bersama-sama, ya menurut saya itu nanti kasihan ya, kasihan Pak. karena ide-ide mereka menjadi Beda. Betul nggih, ora iso apik no wong saben wong iki duwe iki dhewe-dhewe kok ya, dikrentek dhewe-dhewe kok nggih, dicampurkan ndak bisa nggih. Terus ini Mas Riko, ini kan menyusun geguritan nggih, coba Mbak Unai wau pun disinggung Mbak Ajeng, kula tak sedikit ya, tentang evaluasi nggih. Penilaianipun napa mawon, Mas Riko ini? Yang saya maksud bukan penilaian apa, bukan sikap ya, tetapi penilaian untuk karyanya. Untuk karya menika mangke berkaitan dengan struktur, Bapak. Struktur menika mangke ada diksi dan yang pertama tema disesuaikan dengan apa nika, disesuaikan dengan tema yang diberikan sesuai gambar. Lajeng diksi pemilihan kata, lajeng majas utawi lelewaning basa menika. Lajeng yang terakhir menika menika nah, menika tipografi penulisan, Bapak. Tipe nggih. Nggih, bentuk penulisan. Tipografi yang dimaksud di sini napa, Mas Riko? Kang jenengan maksud di Penulisan sini? amargi kan di Jawa menika kan ada kata-kata yang kadang di napa nika di dipotong, diengge sesuai miturut napa nika rimane. Nah, lajeng pas napa mboten mekaten. Oh, ngoten. Jadi tidak semata-mata misalnya bentuk ngoten nggih? Nggih, mboten. Tipografi kan ono sing modele bentuk ya, nggawe puisi, nggawe guritan, bentuknya dadi kembang misalnya nggih. Tapi termasuk juga, nah tapi itu nanti bertentangan tidak, Mas, dengan sifat karya sastra? Karya sastra nek dibatesi ngono-ngono kok lak nek dadi ora penak piye? Menawi geguritan menika senajan bebas ananging lare-lare kedah wonten nganu, Pak, cengkoronganipun utawa batas-batasane kedah kedah napa nika ben mboten kebablasan ngeten. Oh, ngoten Ada nggih. panduannya ngeten. Oh nggih, amargi jek sinau nggih, nek wis penyair profesional wis ngawur nggih. Nggih, Pak. Bukannya ngawur nggih, tapi nek penyair profesional itu sudah bisa sesuai. mempertanggungjawabkan apa yang mereka lakukan nggih. Pak. Kadang-kadang nek sudah pakar ngoten niku nggih sudah sulit diatur nggih. Pengennya memang membuat hal yang baru. Kalau di puisi Indonesia itu ada Sutardji Kolsum Bachri itu ya, Mas Riko nggih, nek panjenengan sempat membaca karya-karya beliau itu kan itu tipografinya luar biasa ya, tidak hanya bentuk tapi juga pilihan katanya itu wis sudah sulit dipahami nggih. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, sing terakhir di daftar pustaka, Mas Rio, cobi lonjon anu sekedap. Nah, niki nggih, daftar pustaka nggih. Tim Bala Jawa nggih niki sing kula penasaran ini, Mas Riko nggih, bisa menerangkan itu sebenarnya buku apa toh, Mas? Saya banyak menjumpai itu dijadikan daftar pustaka, tapi saya kurang tahu ngerti bukunya itu, jujur saja. Niki antologi geguritan, Bapak. Dados contoh-contoh geguritan yang diambil nanti disampaikan ke anak itu diambil Dari saking buku buku itu. menika nggih. Ya, yang Termasuk dimaksud tim nggih. Bala Jawa niku napa, Mas, Niki niku? kan Itu komunitas. Lah kula padosi pengarangnya kan satu nama wonten penyunting nggih mboten wonten langsung penyuntingipun nggih tim Bala Jawa menika. Dados kula serate nggih menika. Nggih. Oh, terus kula nggih iki kok tim Bala Jawa itu apa? Niku kan proyek menulis lajeng didamel sebuah antologi. Nah, kula badhe nyerat penulisipun salah setunggal nanging teng buku niku Nggih mboten tertulis enten. tim Bala Jawa langsung penyunting ngeten. Dados menika ingkang kula. Wontenipun cunting gambar kan mboten Oh. mboten jumbuh mboten Lah nggih jumbuh kalih mangkane nika. tapi nek dari penerbitnya kan Pusat Bahasa kula kinten nggih termasuk ya secara kualitas bisa Ngapunten dipertanggungjawabkan Bapak, ngoten nggih. ngapunten untuk Oh, menika pripun? Mhm. Interlude kala wau sing Oh, ngandhap salah? nggih internal mekaten. Oh, nggih, kula kinten kok Sing Pusat nggih. Bahasa sing nginggil menika. Oh, Nggih, nggih. Sing pangapunten. pundi Pusat Bahasa Jakarta? Menika. Oh, iya. Nek Yogyakarta itu Balai Bahasa nggih, mboten Pusat Jakarta. Nggih sampun, Mas Riko, nggih sekedhik saking kula matur nuwun. Lajeng sampun. Nggih, Pak Budi matur nuwun sanget. Nggih, Pak Riko matur nuwun.